Aku pesen jagung loro, Mbak. Oh, cah lokro. Cuk. Ini apa iki ning kono lho? Gageti ya gini. Encang jaran ya ning kono. Nyiprat yang tangan malian. Lah. Ngono. Malah kowe ya Endi? mbok kebone kono. Wedi aku lek dhewe. Wiki sore ajak kancane. Penak nilapne. Ora itu ayo. Ayo. Wes to, sampeyan tak jak golek pesugihan. Tenan kok ora kuwi. Oh, ya mesti. Asli wika aku ngapusi lho. Alah biasa nih gampang ngapusi anu. Tenan aku ora. Percaya to? Dosa aku kene kono. Lah iki lho kak kebo sing tak omongne mau. Kita ajak menawa mek sitok. Yo, lah lewat kono mau aku wedi wetenge ramok. Wis to. Somben ya tak jak ning dukun anyaran iki. Sapa jenenge? Lek ra kleru jenenge Mbah Santoso apa sapa lho, Mbah Santoso jare Asparno. Santoso. Heeh. Wonge mesti kok didurune. Ketoke Serem ya tanya wong ini. yo. Wis ya. Ono dipasang ya. Ya ini tutup toh. Lah iya, biasanya sampai bengi nih. Nah iya ku sibuk paling situm nih. Paling laris nih gimana nih. Oh paling lawaris ya. Alhamdulillah, Ya. laris tum. Oh. Mumpung sik cah mene ngedeni cah-cah ae. Apa ngerti wong keplayon keweden tak deni. Piye iki? Kok mau nyer-nyer ketoke wangel leram. Duh, ndi mataku? Wes, ngene tak ndelik ning petengan kono. Oh iya, aku ngorong wedaan ya apa serem nek ngene iki. Tak udahan sih. Nah, kayak ngene ya ketok serem aku. Jajal lek ngene iki serem pralur. Apa nih kuliah ini yo metu. Kok situm nih tak sendek nih rasanya mak trek jelas sayangnya kunti. Wes, jelas. Oh, alah. Kowe to, Bleng? Arep endi ya? Kalau ini situm ngopi kak. Ayo, lah kok arep kok disiki ngene, Man. Kita cah iki ngobet kak kita ya. Nah iya. Selak pengen ketemu situm maling.
piye timbang disian ketek-ketek ini. Lah wer nek ndi Don? Sirku mang api ya krono. Tapi cetukan bangka iki mang kon ngeterne njupuk kebon ning lor kono. Kene kono kon ngeterne. Tapi hati-hati yo. Aku malah dideni kunti nek ngono. Lah mosok mbleh. Raing kaya garangan yo didani mesti barang. Yo ceru keton. Duh, ra percaya jajalan dhewe wis. Deloken nek ngono. Tenan ora? Deloken dhewe. Ya wis lah. Lu pernah dhewe? Ya ni situm. Ni situ kok ae. Yo hati-hati. Yo. Ora pamit. Lokro. Lah wong situ mesti tutup ket mang. Ya iya. Cah kan keprenya ngira ketek ketutup. Ben kapok nih. Sun ya Kak, ngancane aku di kebo. Alah iya nih podo-podo. Sini. Nyapa? Ampun ya. Sangit-sangit gurih nih. Mosok. Mengko dobol sananu. Mbahmu iki. Ampun lho. Ya mau to? Oh ya Kak. Wah, bener sate. Wah. Sate iki. Ya seneng kok ini. Yo, ngancane njupuk kebo kon njaluk sangu iki. Pas luwe ini. Lah alah, petengmu lebiren. Sekali nukokne lho. Wah. Luwe to? Luwe iki. Yus yo. Yo, Lene ono yo. jadi ngono. Oh, jagung Kak. Oh nih, gurih kita ini. Mbak. Aku pesen jagung loro, Mbak. Nih. Lu ngerti ora coba pangan iki? Apa? Godhong nih. Ora. Aku yo mangan soalnya. Mau ae, Kak. Kok bodong, Kak? Jajal wekmu. Podo-podo nih. Tidak jual barang. Mosok. Oh, ini. Loh. Mbak kok ngilang, Kak? Nah, ya. Masih demit tuh ini. Musuh demit, Kak? Rinding aku nih. Ayo kabur. Trono leparane. Cek. Loh. Buku keri, Kak. Baturan juga yuk. Kah wedi aku nih. Alah, ayo toh. Kah, Baturano. kah. Ayo Wis toh. tak tanteni ngene, tak sowan kene. Nah, lihat tadi kan yo. Wis tak tanteni kok kene. Yus. Tak sowan. Loh. Lah kok wis tutup ya men situmi. Sia-sia ra ketemu situm. Balik. Apes. Nang marane situm tutup. Tambah tukang kene tabrak ketek-ketek loro mang. Dus. Ha. Ini. Sandalnya cepet kan yo. Pri apik to jare wong desa. Jadi jat. Aku pesan jagung loro, Mbak. Cocok.
Action. Tani. Dia ini metu. Bejaan. Yo. Halo teman-teman, kami dari Situm TV